Apa iki? Nek kene iki cedhak pondok masjid. Dadi ya pondok. Ya pondok ra genah kowe. Aku lulusan pondok lho, Mak. Apa? Alnikmat. Alnikmat. Wis lama pirang tahun ning kono? 3 tahun. Gak ngomong apa? Al-Qur'an. Mbak Al-Qur'an se bangga. Nek kene iki panggone pondok. Pondok, Mak. Dadi etika bicara itu semua harus diatur, harus sopan. Yo, sapa-sapa mapan. Ayo, Dik. Yo, nyerale sik. Yo, jauh Bapak Ibu, niki tempatnya Prambo. Nggih. Nggih, bener ya.